Saniki keistimewaane bismillahirrahmanirrahim. Wekdal Isra Mi'raj Nabi Muhammad dijak malaikat nderek Kanjeng Nabi. Nggih. Wijane iku di nggone bangunan iku gedene sak pore. Wonten Kubah iku wis pol etan pol kulon. Banget gedene gak ketok. Pojoke niku mboten ketinggal. Kubah. Kanjeng Nabi dawuh, "Monggo Kanjeng Nabi nak mlebet." Mlebet piye wong lawange gedhe men agak nggawa kuncine rek. Lho jenengan mun beto kuncine. Gampil Kanjeng Nabi, jenengan mun wis dangu diparingi. Ngangge password. Passworde napa? Passworde bismillahirrahmanirrahim. Saestu Kanjeng Nabi muni passworde bismillahirrahmanirrahim, lawange buka. Wetek-wetek. Dret kan nggih. Kanjeng Nabi miyos. Tenger Kanjeng Nabi nggih. Bangunan arek kagae ra ketok banget ambane sejauh mata memandang urung ketok pole urung ketok. Miyos meleh. Lho, kok miyos Kanjeng Nabi? Ah wis. Lho, roh apa? Ora roh apa-apa. Pol kelan pol kulon mboten ketinggal napa-napa. Lho jenengan nyuwun weruh mangke nak diweruhi Gusti Allah. Kanjeng Nabi mlebet melih diparingi weruh Gusti Allah. Ternyata teng pojok papat iki wonten cagak tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Mun ketinggal Kanjeng Nabi pun nika cagak ana tulisane Bismillahirrahmanirrahim cagak papat. Matna meleh Kanjeng Nabi. Di matna tenan ternyata apa? Mili saking cagak papat itu mili sepindah toyo ingkang nomor kalih powan susu nggih, nomor 3 madu, nomor sekawan khomer. Kanjeng Nabi tanglet. Lha niku sumbere saking pundi malaikat? Wah nak sumbere mboten ngertos kula Kanjeng Nabi. Tapi nak muarane tutuke kula ngertos. Dugi pundi? Dugi Telaga Kausar nggih niku telagane panjenengan nggih. Inna a'tayna kal kausar. Akhirnya Kanjeng Nabi mon modal didhawuhi malaikat. Kanjeng Nabi sapa wae saka umate panjenengan sing maca bismillahirrahmanirrahim kanthi ikhlase ati mongko besok mesti bakal ngombe saka telaga Kausar. Jadi bismillahirrahmanirrahim kanthi ikhlase ati. Wonten tiyang estri salihah. Bojone sing lanang niku tiyang munafik. Munafik niku napa? Tiyang sing ucapane mboten sesuai tindakane. Lah kita kula jenengan iki munafik napa mboten? Nah salat teng griya ganjarane pinten? Salat dhewean teng griya ganjarane ya ajeg siji. Tapi nak salat berjamaah ganjarane 27 derajat. Saiki nak subuh kok milih sing setunggal. Niki munafik napa mboten? Kanjeng Nabi dawuh tanda-tandane wong munafik niku apa? Salate dhewean ora gelem berjamaah. Niku tanda-tandane. Iki kita bayangi piyambak-piyambak. Iki nak salat iki akeh jamaah napa mboten? Soale contoh nyontoni Kanjeng Nabi nyonton niku mesti salat
fardu mesti teng masjid. Niku Kanjeng Nabi nggih. Mboten nate Kanjeng Nabi salat napa teng salat wajib lho nggih. Nah salat sunah malah teng griya. Nek apik nggih. Luwih apik salat tahajud teng griya, salat duha teng griya. Salat rawatib ba'diyah qobliyah teng griya. Salat wajib. Nah niku Kanjeng mesti teng masjid jamaah. Ana tiyang estri niki sing jaler rong munafik. Sing estrine niki angger lapo wae mesti maca bismillahirrahmanirrahim. Nyekel sapu bismillahirrahmanirrahim, ngawiti nyapu bismillahirrahmanirrahim. Mulai umbah-umbah ngucap-ngucap bismillahirrahmanirrahim, menteri bismillahirrahmanirrahim. Ngadang bismillahirrahmanirrahim terus. Sing lanang malah jengkel, cerik. Bismillahirrahmanirrahim ono apane lah. Amin bismillah terus diteni. Jadi sing lanang iki ngerencana sesuatu. Akhire tenan siji dina, "Dek, aku ape lunga kok sedina ya. Iki tak titipi dhuwit nek kantong iki jaga sing apik ya, singgana." Temenan nggih. Nggih bismillahirrahmanirrahim dideleh napa? Lemari. Tapi sing lanang nginceng dideleh ndi? Sing ngerti dideleh ning gone lemari. Bareng sing estine mau medal wonten acara teng Jawi, sing lanang mau asline ora lunga ento-ento nggih ndelik sik. Terus kantonge mau dijupuk terus dibuak ning gone sumur. Bareng bengi-bengi enten teko. Dek, nggih Mas pun datang nggih, nggih. Wis teko aku. Saiki aku coba iku ah. Titipanku mau ndi sing tak weno kowe. Nggih. Aman kok, Mas. Aman tenan apa ora engko tak ilang, tempoi lho. Mboten aman saestu. Sing wedok mara kamar, buka lawang, kuncine diceklekno bismillahirrahmanirrahim, dibuka bismillahirrahmanirrahim, dijupuk plek bismillahirrahmanirrahim terus diweh. Sing lanang lho. Wis tak jupuk tak buak kok. Bojoku angger. Ngono kok iso ana iki piye? Akhire buat sing lanang. Jadi secepat wong wedok mau maca bismillahirrahmanirrahim, Allah merintah malaikat